Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Sange Yulimbo. Lama tidak jumpa Mbak Elisa. Lama tidak jumpa, boleh nggak pegangan tangan lagi? Boleh dong, salaman lagi. Salaman lagi ya. Ya. Aku pengen, aduh ternyata gini rasanya memegang masa depan ya. Piye. Memegang masa depan. Karena aku pengen tahu rasanya nih, mau nek ke susu gitu kan gak kroso. Jadi kudu tak rasa kemeneh ngono. Nek mau jaremu wong wedok ngono kan ojo nganti dianggap koyo sepatu ngono to. Kowe gak pengen salaman karo aku? Ngopo ya enggak usah nek koyo kowe kan wis pajeng. Wis payu, wis duwe bojo, wallpaper-e wis cetok bojomu. Kok saiki ning kene kowe njaluk salaman karo aku? Kan untuk memegang kenangan. Rumangsaku. Dewe-dewe penake dadi lajang yo ngene yo Mas Akbar. Nggih. Bebas dinggo sapa wae, ki free. Piye mau bebas dinggo? Bebas Dinggo? free. Dinggo sapa wae? Wae. Monggo iki ngersake. Hei, Ora ngono konsepe lho. Mas digo sapa wae karyanya suaranya nek Mbak Elisa. Nek gur Iya. karya suara aku senajan duwe bojo ya bebas sapa wae entuk. Nek gur karya suara ayo. Maksudnya arepe ono getaran karo sapa gitu tuh kan Bebas. gak ada ikatan, ra mikir mburi ngono Oh, lho. sekarang kamu pakai yang bergetar. Maksudnya tuh apa ya, listrik cinta itu loh. Oh, Setrum. Oh, itu. bebas. Getaran-getaran Nah, hati. Mbak getaran Elisa hati. niku masih jomblo. Dadi nek kula nggih jomblo masih single pedok single salaman ora masalah. Bebas. Heeh. Tuh. Nek sampeyan salaman karo Mbak Elisa, salamanmu mbok gawe-gawe tekan omah kowe kok dibedel ndasmu karo bugareng. Gitu loh. Oh, ngono nek jomblo Iya. pedok jomblo. Pedok bebas. Salaman? Bebas. Oh, ngono modele ya. Lho Iya. kok modele ngono piye? Kok Iya, ngono. apa-apa. Yo. Rasa kakean menghujat walaupun single podo single walaupun Mas Akbar ki oke ya kan Apa? sing nyenengi oke. Ngene. Amin. Ya toh, walaupun aku ya pancene ora seumuran ya karo Mas Akbar. Tapi enggak apa-apa kan kalau misalnya aku mengharapkan seumur hidup sama kamu. Apa ya? Ora to. Umume iki wong wedok sing dirayu wong lanang. Lah kok iki sing wedok ngegeri Lah. wae lho. Mbak Zaina, Mbak Zahra aja Ah. ngefen banget karo Mas Akbar. Yo bebas jenenge wong jomblo, single and free, bebas arep ngefen, arep seneng, sakarepku. Ngene lho Mas Gareng, tak umpamakan ya. Mbak Zahra kan posisi sekarang di Taiwan. Nah. Saka rasa cintane wae ngetokne duit sing ora sithik kanggo gelar wayang saking cintane. Mergo getarane nyambung. Nyambung. Indonesia Taiwan. Frekuensi. Lah aku jomblo, Mbak Elisa isih Jomblo. single. Ya toh jomblo yoan. Saiki ketemu, mosok enek getaran cinta ngono mosok ya salah. Tuh. Sing adoh wae getaran cintane merasakan lho. Oh, saiki sing petuk mosok ora entuk. Oh ngono lho. Inilah cinta itu kadang memang piye ya ana tetembangan cinta itu buta. Kowe ngerti karepe cinta itu buta? Maksudnya piye? Nek kowe wis ketemu getaran cintamu, Heeh. butakan matamu untuk wanita yang lain. Ora enek wong sing luwih ayu, ora enek sing luwih bagus, kejaba mung siji tujuan cinta. Lah kowe petuk sapa-sapa getar, petuk sapa-sapa getar. Di Oh, iya. mana letak cinta itu? Jomblo single kan bebas. Bebas
and free single. Petuk Mbak Elisa getar. Aku petuk wong wedok liyane getar. Petuk C getar, D getar. Kan yo milih to, sok sing paling getarane paling penak ki ndi? Getarane paling penak ya kuwi sing dirabi. Oh iya. Getaranmu penak ora? Lho ya ora ngerti kuwi tergantung. Kaya wong golek apa sumur itu kan. Golek sumur. Iya kan. Padake nggo tintir nggo golek sumur nek sing kono bergetare banyak sumure jero ngono. Kan gitu Bocah kan kok dewe-dewe sembrono. pasangan tuh kan dewe-dewe. Alhamdulillah. pancen. Kabaripun bagaimana Mbak Elisa? Pengestunipun sae sanget, luar Nggih. biasa, seneng yo jenenge wong arang-arang peye yo tetep semangat to. Iki kan Oktober rada sepi yo. Iki nek ra dikukup sama piyayi Taiwan yo rada ya sepi tenan. Sepi Ngene lho, tenan, Cok. rendeng. Oktober, November jal kowe payu pira? Wong bocah Aku rawani upload jadwal nek sasi ngene iki wis rawani. Kandhani kok. bocah iki Duk. Astagfirullahaladzim, kurang bersyukur. Wong kaya aku lho, Mbak. Ngapa? Wong ki kudu piye carane budidaya, misal seniman, aja mung gumantung dadi seniman. Nek wong kuno mbiyen ngandhake seniman kuwi bebasane kaya ngenteni ndoke blorok, urung karuan ngendhok, nek ngendhok urung karuan netes. Kok seniman kok ngendok iki? Ngendok yo manuk ndendok. Emang seniman ndendok. Apa kowe tau ngerti manuk ngendhok? Wis tau burung? Lah yo manuk ki ngendok ning di papan manuk ngendok, Wis tau bebek ngerti ngendok. belum? Ngerti ngendok. Wis tau ngerti? Bertelur. Wis tau ngerti? Ngerti. Mosok rupane piye? Ndoke manuk iki rupane piye to? Ndoke manuk rupane piye? Sing itu kan kayak puyuh telur puyuh itu kan endok manuk. Rupane piye? Warnanya Rupane- apa? Warnanya? Putih ada coklat-coklatnya itu. Oh, nggonku nek putih blas pisan. Ya kuwi sing putih rada mbulak. Mas Teh puyuh telur niku lho. Nah, iya. Salam-salam dulu dong Mbak Elisa. Ya, salam terutama untuk yang di Taiwan Iya. yang luar biasa. Adoh kono, adoh kene. Piyayinya aja maksudnya nggak bisa diperlihatkan ke khalayak itu, tapi sodakohnya luar biasa. Matur sembah nuwun, mugi-mugi dados rezekinipun panjenengan Mbak Zara, Amin. boten loka tambah keba. Amin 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 ya Nggih, rabbal apapun sing dados pangajeng-ajeng panjenengan sageta kasembadan. Amin. Piantonipun pasti juga masih muda ya. Masih muda. Masih muda dan berbudaya. Iki the real culture yang ini iki. Ngerti ora kowe the real culture? Iya. Ngerti ora? Anu kuwi to. Dong ora. The real culture The ya real garing. culture. Genah ora the real culture. Heeh. Oh iki lho the real culture iki lho. Mikmu disalini. Oh, iki panas. Ya ya nyanyah Mas. Kok panas to? Apa? The real culture. The real culture. Tekok nek ora ngerti. Loh, lek kalau anak kan kebanyakan kan nongkrong-nongkrong bareng ngopi mana iki culture tenan ki yo ngene iki nanggap wayang cah enop nanggap wayang. Sing dalang yo enom, penabuh enom, sinden enom, dagelan enom Enom. kurang apa luar biasa. Yang muda, yang berbudaya tepuk tangan. Tepuk tangan. Zara Masya Luar Allah. Ih, menyongsong hari wayang dunia loh. Iki uga menyongsong hari wayang nasional atau hari wayang dunia. Ya. Laras, Bulan laras. November, Nggih. bulannya wayang. Nggih, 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 nggih. Kados kula Mbak Elisa, Mas Gareng iki nggih ngrumangsane urip nunut wayang. Betul, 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 Nah, betul. Diuripi kalih wayang. Mula nek Mas Gareng malah dadi garenge, malah dadi wayange. Loh, aku ngetokke leku jiwaku ya wayangku iki, wayang ya jiwaku iki. Mula aku ora iso selak nek uripku pancen ngayom ning wayang. Mula ya Amin. akunku apa ya ora kok nyembah wayang ki ora menghormati adiluhunging wayang ku ya tak tenani. Amin. Niki wae ana dawuh pamundutan Mbak Elisa. Mbak Lisa. Ada pamundutan dari Pak Waris Sugiono tadi. Apa itu? Podang Kuning dari Surabaya. Ya, Pak Waris ya. Iya sudah WA saya Sudah tadi. WA juga. Ya Mas Dalang Sherlock. Oh iya. Dalang kon Sherlock ya aku gitu. Ada juga pamundutan Caping Gunung juga ada. Caping Gunung juga ada. Ya ini mau nyanyi dulu apa gimana derek Mas Dalang? Dalang dulu aja. Oke, Dalang dulu lanjut. aja. Aku langsung dalang. Iya So dong. dijimbung go mengko lah rodo mengko setete lah. Piye. Apa kuwi? Apa kuwi? Rodo mengko. Oh, Rodo Mengko, Rodo Mengko, Rodo Mengko. Rodo mengko ya. Nembang-nembang dulu ya. Nembang dulu, nimbang Oke, dese ayo ya. arep podang kuning dulu apa caping gunung dulu? Mbak Caping Lisa? Gunung nanti sambil digilir ya sama Oke, sinden-sinden siap. ya. Kan ini kan acaranya Astabrata. Astabrata. Istilahnya untuk fansnya yang sangat-sangat loyal Apa terhadap ya, wis? Astabrata. Jadi kita juga harus menampilkan sinden-sinden Astabrata. toh. Boleh, Ya, boleh.
tak buka dulu ya. Kamu Oke. yang jenggleng, Oh, awas jenggleng. orang mantep. Oke, siap. Ya, Aku coba. nek jengleng ini seneng aku. Hah? Apa? Nek ndelok getaran iki seneng. Walah. Ya Koyo- seneng dialog dulu. Kalau mantep-mantep munggon awal-awal tok padha wae. Ayo jajal, cenglenge. Heeh. Saben bengi nyawa Piye? Bagaimana? Pendapat Bagaimana? Pesan dan kesannya genjlengane. biasa aja. Oh ya memang pertama itu harus biasa dulu. Biasa, belum terasa. Belum terasa kita Getarannya belum terasa. Belum. percobaan. Belum terasa. Heeh. Harus apa ya? Harus lebih mengenal lebih dekat. Oke. Ya. Oh, iya. Tolong diusahakan Mas Gareng. Oke, siap. Kimo padahal tak ombeni jamu lho Kimo. Alah, jamu apa? Jamu khusus Apa kuwi? Sido Mancal. Wah enak sudah pancal. Ayo jajal kedua, genjlengannya kaya ngapa? Yen memajang among karo janur kuning. Ya. Piye? Rasanya lain. Loh, lain nak kanggo kowe. Nek kanggo Mbak Elisa piye? Tetep biasa. Bagaimana? Mungkin meretek gitu. Kemeretek. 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 Balik turun tanda. Ya. Pisan kas, turun tanda. Semangat. Sing dhuwur, umbul dhuwur. Wijane kena balung apa kena apa to? Wis Oh. keratak. Wah, kluk-kluk kemo to? Heeh. Ndokku glundung. Ndok. Sik, jajal. Anu Mbak Elisa. Ya. Tak golekne selera liya, mungkin Coba, selerane liya. coba. Mbak pesek, ayo ngadeg. Coba. Pesek. Ngadeg, pesek, ayo. Ngadeg, Pancen sik. bedo. Sing pundi, sing Adune. Niki. Oh iya. Mbok menawa iki lho. Selerane sing Oh ngene-ngene iki lho lah, bareng. iya. Disesuaikan kok ya. Nyapa kok nemu nyapa kok ngremehne ngono to? Orang kremehke. Ngapa? Kok sing ndek tak tuku kae yo ngene iki. Hei! Kakulan apa piye? Apa Mas kuwi? iki sing tak jak kae lho. Oh iya. Nek Tridadel. Selak susu aku, Mas. Wah, au. pasyak lah. Kok Padahal iso ngono? kok iso muni ya? Balik, Mbak Elisa, turun tanda. Pesek. Apa ya bedane apa ya kok pesek iso? Kowe jenenge pilih kasih lho ngono kuwi. Hah? Ora kok pilih kasih. Heeh. Kita kan ketemu getaran. Wis ya ketemu getaran. Mbak Elisa ngene kan tak cemburu piye? Kamu ada apanya sih? Weh, ngenyek, Mbak. Orang ngenyek. Ora apa-apa, enggak apa-apa. Kamu Ya. sama dia enggak apa-apa. Ya, Enggak no, apa-apa. Kamu sama dia enggak apa-apa, Aku tapi pilih jangan ini. lupa setorannya. Yang penting orang wedok itu dikayani. Kamu sama dia enggak apa-apa. Ya, hari-hari sama dia enggak apa-apa. Yang nyuci baju, yang ngurusin apa-apa rumah enggak apa-apa. Tapi jangan lupa kalau sama aku nanti Kue pembantu. urusan Mbak. undangan. Rumangsaku. Gak popo, terima no gak popo. Wong Mas, Dadi pembantu ki penak. kok penak? Kowe engko iso ngubah sempaku. Alah. Gerjeronan Lah karepmu piye, Sek? Wamplok. Maksudnya, jajal pesek. Mau pesek iki urung nembang kok iso muni to. Mbak Elisa sing wis nembange ra muni lho. Oh, ngono. Getarane kurang iki. Weh, ya tengkat di. Tenang. Ja.
malah muni. Iya toh, Mas. Ngene lho, batinku nek kono terus kira yo ibarate wong mangan jangan oblok-oblok to. Jajal golek sing soto ya ora muni to Mas aku. Peh ngenyek Sri. Oblok-oblok berarti nget-ngetan aku, Mas. Yo nyeket-ngetan. Aku mbok kira barang elek ngono, Mas. Wong kene iki barang apik, barang kok kaya ngono. Iso kaya Bener nek oblok-oblok dinget. Lah ngopo? Bareng dikene terus kecut tok. Pengetan ya. Ayo balik ning soto lho, balik ning soto. Soto Klaten iki. Asik. Iki iso mbok usahakno apa ora? Bismillah. Mas. Aku berharap lho iki. Rokokmu apa rokokmu? Cara nafkah ki kudu batin rohani, batin karo apa? Astabratos. Kok batin rohani ya padha ya. Mas teh nafkahku wis tak batin kono. Ya piye co, diusahakan to. Padahal seragame iki padha karo Mbak Elisa. Iki lho wis tak padha. Seragamnya wis kopel kok malah munine karo Sri. Padahal kita kan wis sambirit. Saribit. Iya. Saribit tok samirit. Iya, sing penak ku rokokku pek ya. Mas aku. Cal, ayo. Kowe diem ya aja ganggu ya. Kowe ning kene sik, geser kene sik. Geser sik engko ku pengen wis kene sik. Wis dengar rokok sik. Engko angger meneng nek bar kono kowe ganti ya. Gak apa-apa. Engko ngenteni kono sak turune. Kowe nek turu ku ganti ya. Engko nek lawang kancing jendela aja ya. Lah ngopo? Lah ngopo kok? Benisis. Oh ya. Ya. Pacita. Ya. Ya. Sri. Ya. Kandhane empuk kok, Mas. Ora Nek kok. empuk ki muni, nek atas gur kemelotak. Nek empuk kudune malah gak muni. Yo ora empuk ki yo muni pleng ngono. Nek atas ki gur kemelotak, Mas. Kaya balon. Gek salah posisi. Coba kowe kono, jeneng ganti kene. Oh ngono. Ketok salah posisi to, Piye aku gon kono? Tukar tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Mosok panggungnya pengaruh. Dringdang. Iya, Nak. Dringdang. Iya. Oh. Tuman. Kok tuman to, Mas? Mumpung. Oh. Kok enak, Sri. Lho. Jajal bu. Bu. Oh. Kok jajak? Iso Kok tuman to? sinden siner mbok ciyak nemen-nemen lho, mbok padane sinden nemen apa piye? Halah kuwi anggere didusi lho ya apik kok. Ngawur mangsamu. Kok anggere didusi, disisiri klambene sing apik, patut kok enak ujian. Nesu bongko kowe. Ayo nesu, ngatone jempol. Ayo, sungkem. Yun pangapunten, mboten ngoten wis to. Iya Pak. Aduh. Pun mboten sah nesu, mengke bayarane jenengan PN ya. Ya bener. Bener to, Mas? Oh, nek ra tak kono duweni wong kok, Mas. Mas aku kok sembrono. Ayo payak sapa mau? Komposisi. Ngapa? Komposisi yo ngene iki. Tak akoni jiwamu. Terganggu. Marai gak pas ngene iki, Mas. Ora kok gak. Kudune pas dadi blero lho ngene iki. Ngene iki isin ke sinden lho, Mas. Ora usah ngono to, jangan Ngono ki yo isin ta aku. jangan merendah to. Wis Kok to. dikira aku blero ngono kuwi Ojo kok. nes. Lah terah blero ora Yo mau. ora jane. Wis to alah. Iki lho sing blero Kowe kok iki. ngerewak perkosa sisan malah. Hei!
Wis Gak oleh Mas aku dia cilik kok. Kuwi lho cemburu kuwi lho. Sapa? Enggak, wis ben kono. Gak apa-apa, Duk. Apa guyon? Ora wis kowe rono sing penting aku duwe amben iki ya. Sing kono krengket-krengket tok. Aku yang penting di Ini sini lho. iki seperimbet aku seneng aku. Ini lho mesti ana awake dhewe sak omah. Ya. Yo kudu akur, tur ya pembantu iki diajeni lho. Gak apa-apa, gak apa-apa. Ora. Tadi jatahku dina apa? Eh, Jatahku dina apa? pokoknya Senin teko Rebo rene. Heeh. Kemis Jumat itu pijet aku. Kok telung dina nang Lah kok pijet terus? Hah? Lah kono jatahe dino Aku apa? kapan? Lah ya mijeti Mas De. Piye to ki mau kualik Senin Selasa Rebo ning kene. Ya. Kowe bagian pijet ya, Sri? Lho lah, dukun apa piye? Senin Selasa Rebo kono. Ya. Nah, Kamis Jumat Sabtu kene. Pijet. Tukang mijeti. Tadi sing mbok genjreng mau buke mau pojok. Minggu. Oh, gue bagian minggu berarti. Ya minggu. Heeh. Ya piye minggune piye mbok karo Bupar piye minggune? Kerok. Oh, aku pijet, gue kerok. Iya. Ono mbake bubuk. Bubuk. Masa aku kok yo. Oke, parian boten. Langsung. Parikan apa ora? Mas Parian parikan apa domake ora? anu, Mbak Mbak Zainah Zahra. Heeh, ayo parikan Mbak Elisa Mbak sih. Zainah. Urut. Zainah Zahra, Mbak Abdullah. Zainah Zahra Abdullah. Sepiro to iki? Iya. Nah. Ning kolah Heeh. gugur. Heeh. Ya bebas to ning kolah ki aku arep ngopo kok, heh. Iya, ndah niku aku dadi sabune nok. Heeh. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Heeh. Kukur. Ora ngono. Bagi-bagi berkah mergo bersyukur. Amin. Ayo ki jajal bojomu stoke. Ayo kowe, Dik. Parikan. Mangan jadah. Iya. Oh, iya. Sering karo manyune lho. Ben penonton mangan jadah. Yo. Jajal. Kaya ayu-ayu ae. Lah, karo- Oh, yo pesek lho, Guran. Dajal to, mangan jadah. Ayo karo gerakan tubuh, mangan jadah. Kudu manut ndang to. Ah, wis to. Ayo mangan jadah. Ngono ayo. Wis to, ayo. Mangan jadah. Iya. Ojo ngono, Cak. Iya. Mangan jadah. Kowe mau mbok taleni burung lho. Ngono nek mletre lho. Mangan jadah. Terus Mangan jadah. Heeh. Ngombene kopi. Heeh. Mbak Zainah mugi kathah rejeki. Amin. sapa nek arep mbok tes? Sinden liya mbok menawa arep parikan. Ayo. Kersa parikan Ibu. Wah, kok iso iki? Tak warai wis, tak warai. Ya kek nang, Bu. Iki wong senior, aja mbok Kewanen ta, Pak? Marai to, Mas, wong aja sembrono lho. Nggih pun piyambak go parikan, go. Marai senior. Aja mangan jadah lho, Bu. Ora. Nggih, monggo. wae. Diam Cedaki. Delok gajah. Delok gajah, mosok semene gajah e. Sinambi mangan sate. Oh, delok gajah sinambi mangan sate. Gajahe terus mangan sate. Ora. Sing delok. Iya. Mbak Jubaidah. Coba hidat aku. Mbak Zainah. Lah sapa ta? Mbak Zainah. Ada syukuran jeneng iki kok. Ngapunten. Ya Mbak Bu, Zainah. kagem kenang-kenangan iki nggih jenengan, go. Wayahku. Wayahku iso ku kenang-kenangan. Durpres. Ngapunten. Durpres. Ora apa-apa, senior salah ki sah. Mboten apa-apa. Mbak Zainah. Yo. Mbak Zainah. Heeh. Mugi kathah rejekine. Amin. Monggo dongane Piyai Sepuh ki mandi. Mandi. Muga-muga diamini Piyai semene Mbak Zainah mandi akeh rezekine. Heeh. Pun nggih Bu, matur nuwun pisan mawon nggih. Yo. Nggih pisan mawon ngatusi ya. Heeh. Sapa nek arep tes ora? Wis cukup. Pun, Satu pun, lagi, satu lagi sembarang bebas. Wih. Iki cah ngawi iki apik iki. Yo. Ya Vika. Sapa jenenge lali aku. Yo Pika. Yo, yo. Satu lagi, yo. Anggo dem sik no. Ayo. Alah. Iya. Piyai nek dem yo pantes ya. Pantes. Nek dem piye, Bang? Sing ngawi to. Kuwi mendesak. Hei. Oh, dem kok. Dang, ayo, Nduk. Ning sawah Ning sawah. nggawa siwur. Hah? Siwur. Siwur ya, Pak? Siwur. Siwur nggo nyiram ebor. Oh, ciduk. Gitu. Siwur. Terus? Mbak Zainah. Heeh. Mugi panjang umur. Amin. Biasanya
Hitungane wong Ngawi iki mandi. Mandi. Amin. Diamini dhewe. Ya lanjut. Lanjut. Panas udan panas aling-aling capek Walah. Terus? Nadyan wadon sarta Yo, tibake langgame. janji ning saiki apa lali ning kono tak cadongi sebuah Iki tak selani nggih Mbak Elisa, Mas Gareng. Nggih. Menika wonten pengumuman montor Supra X 120R dengan plat nomor AG 4853 VBR. AG 4853 VBR. Helm merah 2 diharap datang di parkiran Gapura. Ya. Semoga mbuh nutupi mbuh apa iki. Supra X dengan plat nomor AG 4853 VBR. Ya, pun matur nuwun. Yuk lanjut. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reca dene ora ilang gane padha Hey! Oh! Hey! Jaman berjuang, dereng
Hey!